dadi pilu luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku karo mas pilih yen tak tunggu tamasake mung kanggo siramu gede rasa tresnamu gede kaya atiku saiki kowe lali karo aku Baros anak. Ya dah, bocah cilik iki yo ngene lho. Ngapusi wong gerang tok. Jungkir walik pisan njaluk edrek. Kancane jungkir walik ping 10 dijaluk. Kowe ora patut. Lha patut kuwi sapa? Sopo? Golekno. Karo jembret lho. Ya, Jembret lho. mesti golekne sing tuwek. Mesti iki. Yo. Endi? Teko wi, mbok teko kono jekis prapatan teko wi. Yo. Ya Allah.
Ya sing rada nom titik ngono lho. Kuwi mana kan? Wah iso. Rene. Wong ngapusi wong gerang tok isine ora. Kowe rene mang acarane apa? Syukuran. Syukuran apa? Adik kecil. Aku ki yo. Tenanan semangat ngono lho. Syukuran. Syukuran apa? Syukuran apa mau? Lali aku. Dibaca, Dibaca kali iso maca ora kowe? dijelasik. Keluarga besar Bapak Wasis Riono. Tarik ses kae. Tarik saya semongko. Kalau acarane lho. Halo, Duran. Aduh kok. Halo. Kok akehnya apa Ora eneng iki bae. Akikoh. Akiko. Heeh. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mugi-mugi sing rawuh teng mriki kula dongaken panjang umur. Rezekine lancar. Sing teko rene muga-muga tak dongani sugih kabeh. Sugih bondo. Sugih panenan. Sugih anak. Amin. Amin kok tuwiti. Amin. Ya toh, jar luar biasa acarane akikoh. Akikoh adik sinten? Amin. Hanin dia Ayu nggih. Mugi-mugi dados putri ingkang solehah. Amin. Mugi-mugi migunani nusa dan bangsa. Amin. Manut kali wong tuwa. Amin. Mugi-mugi wong tuane diparingi panjang umur. Amin. Rezeki lancar. Amin. Jan Pak Sisi luar biasa. Nanggap dhewe arang kadinge dhewe graga tok. Lah kan bisa. Apa jenenge tasyakuran anggap apa? Aku ta? Iya. Yo sak sirku sing nanggap aku teko iki. Ya kudune yo patute lan anggap reya ngono lho. Aku urung anu, Durung apa? urung sunat kok. Apa sunatnya? Apa disunat? Entek. Entek. Lah kok kan anggap reya neh. Ya ndang ndongakne kene. Mugi-mugi Bapak Wasis Sos. Emas lemah ngosas. Oh, ngasah ndongakne kaya tenanan rono kok nyirik-nyirik kae. Kabelnya pedot. Mugi-mugi sehat selalu. Ini wajibmu baru Sopo sih selalu ge. Masyarakat kan cahaya. mugi panjang umur. Sapa? Pak Sosis. Ya sedia. Sedia bala. Coba lah. Mana sedia bala. Ayo ngomong. Dongane tenanan. Panjang umur. Sehat selalu. Mugi-mugi rezekine tambah akeh. Amin. Sapa? Mugi-mugi setahun pisan nanggap neh. Nek iso seminggu pisan. Sapa sing arep bayari ngono? Seminggu pisan ayo. Lah kan mugi ditanggap. Lah arep. Jangan. Ya ayo diterusne. Oh. Kremak-kremak ya. So
Konoe. Hos. Oh eh oh eh oh eh oh. Cok. Janji tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepujan ati ning ngendi tuh wong manis kang taati Bocah sak pitak ngono golokane sing gedhi. Mbok. Mbok. Mbok sapa? Jemprit. Wis. Masa dompo? Jajal mlaku, Dik. Dik jemprit jajal mlaku ta. Anik disisih ora Ayo, iso. jajal. Tukang titik watu. Titik waduh. Iya. Mlaku. Lah. Piye to? Ya ora sisian iki ya ora iso mlaku wong kok iso. Iya Dek jempret ya. Jan modelmu. Terus Aku gak kalah karo. Terus Piye? Watune sing sare terus payu burung. Wis payu ora, Bret? Aja watu wae. Saiki beda saiki. Oh eh oh eh oh oh oh. So. Oh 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 oh. Lor dhewe. Dek kelangan teng ali-ali tak tulis kanggo tombo kangen iki bangsa iki durung bisa ngerti rasa kangen wis bisa lali Kang Mas kelangan ing Pajero siji tak tulis kanggo tombo kangen iki kasan saiki durung ku ngerti rasa kangen wis bisa lali. Oh. Pajero siji Mas Tos.
Matur thank you. Kendos Ganong, Fadi Ganong, tepuk tangan